mulai serasi dan selaras dengan iringannya utawa tabuhane non ya. Terus mulai pinter, mulai belajar pas iramane kalau jogetnya iki iso sinkron. Ya. Ya, mana ya iki yo iki ora saka Kediri to. Ngono. Ya. Ayo ini mikir. Sudah Cahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ya, Yo. Bengi iki wis gelem kersa menghibur masyarakat wonten ing Kali Ulo. Nggih. Tetes bahasa Kali Ulo. Nggih. Dadi kaline nek ulone ngene. Nggih. Bisa kok kalau Mas sudah. tinggi ngono. Sama kalau ulo wedi ra? Nggih wedi. Oh, wedi sing paling. Kalau bapak-bapak, ibu-ibu, saudara yang kami mesani, di rumahnya adem-adem kayak gini ya, Dok ya. Sama kademen ora sampean? Sing tekno ya. Kabine koyo ngene ya. Oh, kandel gini, Bu. Nggih. Iku klambi kandel sing dumadi saka napa niku kok iso boten kademen. Saka sen. Bludru. Ya. Luar biasa. Nah, kantor salam kan kepada bapak-bapak sekalian. Wonten Kali Ulo, dusune Kali Ulo. Nggih. Desane Peh Serut. Ayo aja. Omong dhewe tanpa dituntut karo Pak Kanto. Belajar sithik-sithik kula lali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, pripun kabare bapak-bapak, ibu-ibu? Sae. Baik nggih. Nggih. Mugi-mugi sehat. Amin. Rezekine lancar. Amin. Terus pinangannya sehat. Rezekine lancar. Rezekine lancar memang wis Pak. Iya. Mugi-mugi panenane Mugi-mugi panenane saged saged ngrembaka. ngrembaka. Regane brama larang. Moro-moro kok iso ngono piye to? Lah iki kene petani brambang lho, Bro. Oh, nggih wis. Mugi-mugi regane brambang larang. Mugi-mugi regane brabang muda. Ya, alhamdulillah. Mugi-mugi Mugi-mugi putra-putrine putra-putrine soleh lan solehah. soleh lan solehah. Dipun paringi Dipun paringi sukses sedayanipun. Sukses. Sukses sedayanipun. Nggih. Lan sedaya kemawon Pan sedaya dipun kemawon paringi dipun paringi panjang umur, panjang umur, kesehatan, kesehatan, rezeki rezekine ingkang kathah ingkang kathah tur barokah. tur barokah. Allahumma Allahumma amin. Amin. Pinter, mulai pinter sampean. nggih. Nah, mulai pinter. Nah, besok sekolah katanya. Kino. Tetap masuk lho nggih. Nggih. Mulai pun ribuan kampung nang sepuntur betul apa-apa. Nggih. Ya, penting sekolahnya nomor 1. Nggih. Nomor 1. Pelajaran sing kamu sukai apa? Bahasa Inggris. Wah, bahasa Inggris. Bijimu piro bahasa Inggris? Kata yo nol. Ayo, bahasa Inggris ki apik. Pelajari kuwi karo bahasa internasional lho. Ning jangan sampai kamu meninggalkan pelajaran-pelajaran lainnya. Kayak Pak Kanto biyen yo sekolah kaya sampeyan iso lulus sarjana. Jadi pelajaran kok wae tak pangan. Bahasa Inggris tak pangan, bahasa Indonesia tak pangan, IPA tak pangan, IPS tak pangan. Cuman kok IPA IPS IP ku dhewe tak pangan. Jadi komplit. Oh, jadi buku-buku sampean iki mau panas ya? Wis buku dipangan. Maksudnya sing ditulis ning ngono ki ilmune sing ning buku ki tak serap ning otak ngono lho. Oh, nggih wis. Masa Pak aku mangan buku. Apa ya senengane. Nah, anu bang apa sayu? Mau jiwa. Lho, iki wis no. Dereng. Apa ora to? Iki apa iki? Oh, merah ini iki ya. Sampean kok latihan dong? Karena orang ini lari, tidak tahu apa lari. Oh, ditempel
Ya terus alhamdulillah. Ujiannya kan bawa ya, no? Biar mimpi mau bak mau. Ya, bang. Tripod nih ini kan. Ini luar nantang udah lah. Nanti ya tak terang orang tak enggan ya tak catok nih racing. Nek macan kapan ya masih sol. Ini ya Bang ya. Ilat. Ilat itu geni. Ilat itu elek. Geni kok elek. Bahasane urung enek sing ngajari kowe wis iso ya ya. Dino. Jajain. Dino kula ajare kok. Lanjut Dewa elek. Iya Mas Gen. Suara medhek barang kaya kuat. Dino kula pas mikite. Wah, pasti gitu. Wah, iya. Jadi nek wilangan suaramu pas naik ya, Mbak ya. Sama musik ya, ini suaranya orang maksimal musik ya. Aku boten pengen ngecewakan Bapak Ki Ano Dijoranto. Ya, oke. Wah, nek wilangannya suaranya entek nganti pucet, rumangsa berdosa karo mak kangkong ya. Jane ora apa-apa lendung ngono kuwi, Nduk. Wong sampean iki jek belajar wong mana kurang-kurang iki sing nonton sing mirsani iki memaklumi nek gandeng sampean punjul ing papan brojol ing kerep luar biasa. Suara cilik bareng ora kaya ngene iki. Nggih. Iya. Cah cilik ora apa salah. Sampe ini salah ora nek wong nyeneni sampe bareng sing tuwek-tuwek kae salah bawa aku satu. Ya. Dicek kok terus ya barang nyuwara ki rada nyempurno iki irungmu iki saya mendelem lho. Ya, tapi kan pinter. Bang Iro nek goblok, ya milih peset ning pinter. Lapo, gak popo. Iya.
Sampeyan ora kok pesek lho, pancen ning sing cilik kok susu modot. Enggak. Kira dijepret. Ini kok mau diterima ini? Apa? Maksudnya kemaju rono. Oh, nggih kaya Apa? Ayo. Oh ya. Ajak omongan bareng kok ya larase kok ra ilang ya. yo ge ajaib kok. Biasanya lali loh, mereka tak seomongnya lali, sama tahu lali ya. Nang aja teket-teket. Ematnya anu nela. Ya nadane lho. Tepuk tangan buat Dodi. Nama si barang itu doa apa tuh Dodi ya? Kulino renang kok ya? Asli yo gak oleh renang. Ya nyapa? Direm. Oleh renang iki mesti renang ya ora. Enek kok kolam renang duwe nek anu ning ngono kae gak balung ngono kene enek. Yo sing dhuwur niku Indoor. nggih. Heeh. Kok cek mendelok kae sing ngene. Soale musim 13.55. 13.5 ketor 15 meter. Opo? 13 nilai. Meter. Ngelak kok jauh omongan pandai brinket. Lah ya, monggo jenenge renang kuwi ya dawane napas. Nggih. Sama nek ora renang kok napase sik dawa ya. Ya nggih. Ah, nggih. Kula nak kok sampeyan bingung. Apa? Padahal kula ora tau renang. Oh, padahal ora tau renang. Napas kula niku. Panjang. Tapi lapas sih gak panjang ya. Oh. Pokoknya kaya yang ditawa ngomong ikan nih. Heeh. Contoh nih. Contohnya piye? Kula pemanasan ini. Piye manasane? Arep nyuwara pemanasan. Nggih. Pemanasane piye? Tapi megah-megah Pak. Panasannya megah-megah. Dia ora. Iya. Oh iya. Tarik napas ya. Nggih. Ah. Pintar sampean. Orang pinter kok dipakai karo mari ulo. Aduh. Cah pinter kene lho bapak ajaib kok padahal. Sama anak ajaib, tapi bapak ajaib. Nggih. Oke, no, ayo, akhirnya Pak. Nes, Yo dilanjut nih. lanjut nih ya. Audio buka mana? Thank you.
Yo dulu dulu. Buat awas, siap napasnya tarik dulu. Ya. Lagi. Ngeget ibu mau aku. Sampai semono tadi penonton nyawa dia senang. Iya, aku tuh misalnya seno. Bisa ngomong di syuting. Ini barang sampai nembaki penontonnya yang YouTube bisa 3.000 loh, Bro. Alhamdulillah. Iya. Oke. Sing komen bi? Hah? Sing komen. Sing komen. Anu, iki enek cah ajaib ngono kuwi. Iya. Iya. Aduni no. Heeh, ladune duwe ilmu ladune bocah ajaib saka Kediri. Ilang itu geni. Hilang itu geni, oh tapi kira-kira rada pesek. Bisa ngopi dulu lagune. Lho ora maksudnya kok di landungi ngono. Wes sembarang. Oh, sembarang ya. Tak kesel kira. Ya. Los ya. Cil. Oh, tahu. Ora nek kita tamu nggih. Ora enak bintang tamu nih. Bintang tamu nih sampean karo Kirana iki. Cah Kirana, kok cah loro padha Kediri nih. Omahmu cecak karo Kirana. Kalipang niki kula kan kuwi to. Ngendi? Iki. Gede. Iki. Desa kompak cah Kediri lho. Ya. Duk, duk. Gitu. Kowe lagi nembak. Napa? Langsung dengan sing kuwi ala rumah kantor. Nah, gitu. Kiriman duit. Sopo? Kowe beda sopo? Beda aku sopo desa? Ngarep-ngarepane M to. Oh, sopo? Iya tenan sapa? Sugeng dalu Pak Jalan, derek Kanjeng Ki Mola. Menika matur sembah nuwun. Sing 500 kangge Ki Mola, 500 kangge Kirana. Sopo? Sopo? Pakmu Rasaan. Pak Muklas, di omongnya wong jenenge gak Pak Muklasaan. Lah sopo? Pak Muklasaan. Oh, ya Pakmu Rasaan asli Oh, sendiri. nggih. 1 juta di transfer, 500 bisa sampean, 500 dulu. Nggih, ade nggih. Adil. Pokoknya aku 600, iki 500. Gak pas nggih. Gak pas, gak adil. Nggih. 500 ya 500. Nggih. Ora itu kowe 600, kene 400 ya itu. Iya, nggih. Iya. Aku gak ngeyel. Oh, iya, iya, oke, Pak ini ya. Nggih. Mesti transfer. Makasih dulu kalau masuk kelas selalu mensupport sampean tuh. Matur suwun nggih Pak Muklasaan. Nggih. Wes sampun maringi kula 500.000. Mugi-mugi. Mugi-mugi sehat selalu, rezekine lancar. Amin. Tungane cah ajaib mandi ya. Wis rapi lho. Wes. Wis rapi berarti. Uga-uga dia anak nek. Ya lah. Bener to? Bener. Nyawet kula nek, manggil kula nek nggih. Ringan-ringan sehat. Sehat terus nggih, pokoknya sehat terus ben iso nyawet kula terus. Oh iya. Sehat. Apa? Sampeyan tak delok teko kene kok benten. Ya Pak Kangko itu sejak dilahirkan ini sudah ganteng. Sama wis ngerti wong ganteng kok. Oke. Ya saya kira sama ngerti wong ganteng. Sak liyane sing ganteng Pak Kangko, sing nganggo abang-abang sing ganteng sing ndi. Ayo lah. Sindi. Sindi bisa. Ya. Ojo sing nganggo kacamata iki kuwi. Kuwi sing pundi? Sing niku lho. Sing kuwi lho iki lho. Sing drape iki lho. Oh Mas Kasih. Mas Kasih ganteng dhewe. Niku kowe nek milih bener lho. Mas Kasih iki iso ngegang apik, terus jalan yo pinter.
Yo sekolah yo pinter jelas. Kulo mek ngontok lho yo. Heeh. Oke, lanjutkan. Cukupnya duitnya. Masuk bosku. Oke. Ya. Ah, 500 dari Pak Muklas. Ya, paling ini. Nah, ini berapa? Ini berapa? 50 ya? Nggih, 50. 50. Ini 50. 100 ya? Hitung dulu 500. Lah iso bilang musik saya ini. Nah. Ah, ya. Kira 500 kok. Nah, ya. Wes. Kurang. Benar Mas? Nggih, bener. Sip, oke. Sampun. Bener. Mangsane 500 kok pisan. Oh, ate harus silat kaki dari ini. Oh, maksudnya ki 500 ki lagune ping itu. Wis, Ah. apa? Ya, omongnya manut sampeyan no. Lagune iku bar iki Mbak Kirana. Oke, kita kualitas. Lo penita salah aku di colong Kirana lho. Tidak, kalau enggak. Oh, masuk enggak maju. Ya bener. Bawa nih. Oh, ojo. Dibagi ning jujur nggih. Mau kumpul kena barang to. Oke. Oke, siap. Oke. Padahal cara iso ya apa wis dulu ya. Ya kulo bawa nih iki. Apa? Apa? Lah bawa nih iki. Hah? Maksudnya nggih, kan sampeyan request tok iki utul to. Ah. Ya kulo pengene nyanyi kulo dhewe. Apa nyanyi mu dhewe? Ya wis, kok sampeyan request to. Ya. Iki tambah duwite. Ya. Ya. Tenang iki kok kulo malah salting lho. Arahnya. Oh, nggih, makasih nggih, Nek. Allah, dosane lah. Ngomong aku bilang anak seperti ini aku los. Bagian bayar Yasin. Yang ini dibayar ini. Kok iya sih beda? Oh iya. Mau amal sama. Bilang aku gitu. Nanggal langsung nggih. Hah? Nanggal langsung nggih. Gamelan Bali dulu. Nah, nanti rangga terus dangdut. Siap? Nggih. Nah, ayo digarap lagi di aransemen namanya. Kalau mobil dimodifikasi. Nggih. Oke, siap? Nggih. Oke, ya. Maka barang aja, ayo. Oke. Ya. Kelinci muncul. Yuk, gagas.
tembang bareng cah loro. Oh, ngono ya. Ya, kowe iki nang karo bocah-bocah kaya ngene iki kawene kan jajuran lho nggo kegiatan nggo latihan. Oh, ngono ya. Ayo. Iki gilirane yo Sekar Kirana. Iki karakter wis beda karo Kimura. Oh, iki luwih halus. Nek Kimura iki maca wayang wong kuwi Sri Kandi, lek Kirana iki Sembodro. Yo, disepati para kanca. Yo. Mari berdiri. Yo, Sekar Kirana. Yo. Sugeng dalu nduk Sekar Kirana. Pripun kabare sehat ya, Nok? Sehat, alhamdulillah. Nggih. Kok yo ngerti lho Pak Kangko pentasana ing Kaliula Sukamara jenengan. Ningali teng YouTube. Oh, ningali ning YouTube. Ningali teng YouTube nemu BA Pak Mas Jendral. Ya Mas Jendral. Lihat YouTube baru WA Mas Indra. Oh, duwe nomor Mas Jendral ta? Punya. Oh, Mas Jendral iki putrane Pak Kangko. Ya tambah dulu. Kayaknya kalau siapa gimana Cahayu? Kali mama, kali emas, kali bapak, Sekolah. kali mbahku. Wah, komplek deh. Iya. Lah ya, sama tipis men. Mana sih ngomong apa? Nggih. Ya mau iso isi. Awak ya, Teng. Lah kita semua nongkrong dengan hukum tani semua tani ke apa? Boten kota. Oh berat. Niki namanya Kamisol. Oh Kamisol. Oh iya. Ya siap-siap tambah anggun tambah cantik ya Cahayu. Anu apa kalian coba? Apa? Hati-hati mama. Hati-hati bumbu ngarasi film barang nggih. Iya, berarti ya neng nggon kacang ae lagune ngimpi iki dadi hati. Selalu belajar terus ya, Nak. Nggih. Sing ngajari sapa sampean? Ide. Belajar ya, Mbak. Besok ya, Mbak. Nggih. Oh, tapi YouTube. Nggih. Oh, gitu. Jaja, kan bawone Mbak. Enten. Ah, bawone napa? Dana kula napa Asmara Dono? Garani. Oh, Asmara Dono niku. Kegarane iki Asmara Dono. Ya. Maka itu bangke. Hati-hati lho doang ini gede. Kamu tipis ini gede kabur. Ya Pak Dalang kan nyekel. Ya, sing rada ombo nduk lambene nduk. Gagarane wong akrami. Ora apa-apa. Kuplok mie mungkin. Blok ya ora ngene. Ora cecak-cecak niki. Jadi intonasinya itu kata-katanya jelas. Oh, nggih. Rasa isin. Lah u ya u, o ya o ngono kuwi. Dadi di rumahnya deh. Ya, ayo. Karakternya beda lah ini. Kalau di Mola, kalau di Rana beda. Orang aja. Oh, di KIP. Muntel A. Muntabel muntel A. Nanong.
Ya. Luar biasa ya. Ini mau dititipi uang 500.000 dari Mas Pembelasaan. Budui, paling ngono. Duitku kalau 100 sih jaluk imuran ngono. Nah, ini apresiasi untuk mensupport. Oh, ya maaf. Tujuannya mau nyari si peduli loh. Oh, maaf. Ya. Nah, Mas Muklas Aan. Ini 500.000. Budui. Apa kalau Dewi Sulistiawati? Wah. Itu Budui Kurniawati. Luar biasa. Terima kasih dulu untuk pembelasaan. Rezekinya lancar, sehat. Panjang umur. Amin. Di anu ya, dileboknya dadi hari ya, no? Ya, kok bisa tangga. Yang kedua dileboknya kok jaipong. Yo, maka buka celuk ya, no? Golek ising. Lanjut, no? Yuk.
Sore dalu bocange kula sesepuh wonten ing dusun mriki. Badhe nyumbang bawa yen ing taman nyuwun wekdalipun. Tembang menika kangge Bapak Kalengkan sak rakyatipun sedaya saking kula Mbah Mujiya. Matur sembah nuwun. Ya, gandeng saka sesepuh ana ing Kaliula kene diaturi wanci arep nyumbang bawa yen ing taman ya maaf, Pak. Ini suasananya kepenak, no? Oh, orang nganggo musik jadi orang keplungsu. Oh, mana ya? Ya, monggo Mbah Mujiya ingkang badhe nyumbang bawa ing tawan kang tindak panggung terus. Halo Mbah Mujiya, laras nggih. Dalu Pak Dalang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Asli wong mriki nggih Mbah Mujiya nggih. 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 Kaliula mriki. Nggih. Nggih. Matur suwun rasa kula garakan wanci kangge bawa ing taman. Mriko kagem sinten mawon saliyane merangkati desa. Nggih, kangge Kang Reman Klasik. Wah, terima kasih Bapak. Saniki niki sing tuntunan gambar kok citahe boten digambar. Nggih. Sing dipun gambar kok sing boten. Lah nggih kula niku to. Dadi Apa mari lho Pak Dalang kami ngirigen niku nembe jejeran mawon. nggih. Kenjenipun pun ngukur bambu. Cucur Pak. Oh nggih cucur bambu. Cucur bawa sanes ngukur. Boten enten sing gatel Pak. Nggih nuwun sewu, saya sampun cukup. Lagi boten napa-napa. Atur laline mawon iki. Nggih, pancen sepur-sepur niku pengen ngukur. Pengen ngukur kadar. Lagi nek cara riyen nggih ngoten niku Mbah Kong. Cara riyen niku cucur bawa terus yang sing katon gitu. Nggih. Terus palu biasa sampai saiki. Sing niki sampai cepet mawon biasane nggih boten bawane boten niku biasa. Oh, monggo derek kersa njenengan Pak. Napa bawane? Tuntut manggung biasane. Waduh, untuk manggung boten kedalan nggih. Nah, iki kula sami kula anu puter mawon sampai tapi. Oh, nggih, yen kawan nggih. Nggih. Nggih, cobi kula tangi lan suwan. Boten kemarin jumeneng, napa pun boten mate iso jumeneng Pak. Nggih, sing kanto apa cepo. Oh, nggih. Para yen ning Yen kawan ana intan. luar biasa kanca-kanca tepuk tangan buat Mbah Mujiya. Sae suwanipun Mbah Kong. Cahayu kungan tani maraneka dengan kosong. Nuwun sewu Mbah Kong jenengan rene napa wiyaga?
Boten Wiro swara. nggih. Ora. Wiro swara sinten? Derek dalang sinten? Namung uyon-uyon dan berdoa. Oh, ngoten. Ya cuma Kliwon cuma lagi saya Kliwon itu kula uyon-uyon dan berdoa. Oh, ngoten. Jos wae. Ya. Asik. Sentak wartani reki Intonasinya dicetok, larasnya jadi pas, tur suaranya genah walaupun sudah metik tanpa gigi. nembe 83. Wah, mulut tiga sih atas ini. Amin. Gua pengen atas ini kan. Sepuh nih, nanti sepuh bisa sih kan. Amin. Amin. Janji ku eling cuma kedatangan engcon Tanggalan kali sinten po? kali putrane Oh, garwa? sampun ninggal. Oh, betul tak siapa pikir? Wong takon mulya oleh ta, Cak? Takon mulya oleh. Nggih. Nikmat ingsun pradopo sinajanan bumi langit. Larase gamelan kula nek kedurun mboten kok. Ya cekapan. Oh, sekapan. Tangis ing tias, Bener iki. Tangis. tangis ing tias, ngandani padang bulan. Jauh ke ibu-ibu mana kan? Oh, ibu-ibu mawon. Mboten lar-laran nih kok. Oke, pun monggo tak monggo. Ibu-ibu mawon lah lar-laran. Ya ibu-ibu ya. Nggih. Lajengaken. Lajengaken nggih yen ing tawangipun nggih kok. Eh, Matur nuwun nggih kok. Nggih wontenipun sae. Nah, nggih. Nggih. Ya. Anu, sapa jenenge kuwi? Budwi Kurniawati kula ini bojo kula, Mbak Kok. monggo. Ya, ya, ya Bu. Nah, itu pakai buat lo. Ya, ya.
semuanya. Pripun Pak kok suwangane bojo kula sae nggih? Tasih sae. Tasih sae. Nggih. Ya. Niki cara sindeng Nganjuk sing wonten sing suarane mirip kali bojo kula enten Pak kok. Enten betul. Ya, rumiyin muncine kabupaten lan menika kantor mikir. Sinten? Cempe. Cempe. Kaya apa jenenge? RI. Wah, jambare kaya dhisik ya mempan karo lungguh karo dimake. Ada kata dia cuman ibu. Sinten? Cempe. Oh. Iku lek pas melek kok mek turu ngambil jaji iki kok. Biasanya kada ngemil-ngemil. Lah nggih. Ya apa karo cumpe? Lah niki napa dilajengaken Mbak Cumpe kok? Monggo. Ya. Ya karen dong. Bakso. Lanjut ya. Mbak Rena Cumpe ini selirane dia sepuh Pak. Ayo, iya dipatah karo Mbak Komujio. Nah, ya so. Pangku mboten. Aku boleh. Kasih kena piye ta? Jadi sebelumnya apa orang? Sangu mboten. Kamu bro sebutane. Kalau tidak cukup, kok tak kerja. Sekolah sawani, Mbak. Sombong amat. Ngono kula telu kok, Jong. Jangan pun puas kok. Campur. Kulo derek. Ada dia kurang-kurang kan. Ketemu kok menjadikan pun sepuh kok. Ye. Umpama 30. Aduh. Umpama apa, Jong? Umpama 30. Mendak boyo ya. Itu situ susahnya kok ya. Kok pangku mboten. Ya kan dia bener piye ta. Jenengan mana bae. Lah iya. Sampun kok maneh kok. Padha tak kirane ngono kok. Pripun? Pripun kok? Ya sampun mawon. Nggih pun takon Siap. ya mugi-mugi takon pun kula sabibaripun Bapak Kampo belar kaliyan wonten pitutur karo sabibaripun saged laris jogipun. Amin. Menawa ayem tentrem Amin. rezeki ingkang barokah yuswa ingkang panjang. Amin. Kula kabeh semanten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya. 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 Wis mulo-mulo telu ceritakan bagas waras kaya ngono kuwi no. Ya. Coba kaya apa diaturke meneh. Ya. Nah, langgone
jenenge kuwi Sidet loro iki no, iki jane ana Pak Mundur ning Budi Minangkani saged apa mboten. Mereka saking panitia nyuwun lagu teman biasa dinyanyikan sama Mbak Kirana lho. Teman biasa iki lagu apa? Dangdut toh? Wah, dangdut iki mboten wonten. Oh, dijoli bae. Dijoli sing nganggo gamelan. Ya. Rumah saku begini malah suwante ngono ya. Tanpa ono lawak, tanpa ono musik di rumah saku ini malah kaya balik zaman dahulu ngono lho. Ya. Moko sing tak seneng iki asline ngene iki. Ya. Ora nganggo musik malah mirip yo aku. Ya. Yo cah loro. Lah, Timora ben kirana nembang apa? Ya, sing cah loro apa? Ya. Yo pangapunten Pak Panitia meneh lagu teman biasa menika biasa dipun lagu akan elektron utawi wonten musikipun ing gading menika boten wonten nggih. Dipun rintoni napa? Ya, manut karo bocah-bocah. Ya. Ngerti gak cah? Apa? Oh, pinter suwile. Ya, oke, pinter suwile. Ya. Engko nggon wayahe kepuruk, wayahe sabetan mengko anak ulangan sing maju-maju berlanjut di Sri Putra sing lagi lulus SMA no. Oh, luwih bekas timbang awake dhewe luwih terampil, luwih bakoh, luwih rusak. Ya. Ayo, Mas di dalam pinter suwile pun monggo para kanca yuk dados.
Matur nuwun sayu sekarone. Nah, sing ora nembang sapa iki yo? Sing ora nembang ana nduk Opa, keluarga karo Wiwi karo Mayang. Oh, lagune Banyuwangenan men sigran no. Oh, Banyuwangenan ya. Loro sigran ning Arsmen Bali. Oh, ngono ya. Kita mbok ribuane ora entuk dawa-dawa ya. Mending lakone iso kecekel iso tutup. Ya, kita tahu. Ayo, Nduk. Keluarga Opa, Mayang, Wiwi. Ya, kita tahu. Kan bagi kalau Banyuwangenan men toto sik no. Oh, ya. Jadi komplit ya komplit. Komplit Banyuwangenan ono jae kok ono. Ya. Kencang sawahipun ya ono. Wah, ya, kita tahu. Ya. Sama-sama Bu. Ya, apa? Ya. Loros sesikan. Yuk, terus. Begitu. Malah turun ya. Yuk.
Bro, apa kabar sobar dina sanengku Raden Kumbongarno wis kinangan melanti rinunce. Oh, kinangan melanti rinunce. Pinangkah minangka dadi senopati. Negara arep ngomong kok ngerti dhewe kadibayane. Aja kapusan. Raden Kumbongarno pasasan sak jagat ora kanggo kuli marang kadibayane, Mbuh.